Oh, yang sama dia, iya iya. Kita goyang kembali di sini bareng-bareng Arseda ya. Isekeli koe sing tak anti-anti peprayan tekan ing pati jebule menjani janji kape kui merko kahanan ben iso nyukupi keputu. Ku kerja esok sore nanging kowe sambat wae jarimu balungan kere. Opo pancen wis nasibku kudu pisahan karo sriramu bareng-bareng Arseda.
kok semuanya bergoyang damai. Say hello, happy untuk Anda semuanya. Terima kasih. Sudah di sini kembali. Oke.